Gak lama lor, masalah sayurnya agak atos. Lombok besar, bawang merah, bawang putih. Masukin lor. Mantep iki lho, Lur. Iya lho, Lur ya. Lur, Sik, piye be? Bentar. Tak ke situ dulu. piye kabare dulurku kabeh? Sehat kabeh to, Lur? Iki babe karo Buli iki arep golek koro. Buli mau masak koro iki, Lur. Iku karo apa, be? Takon Buli ae, Pak Buli piye? Karo iki karo biru iki. Nih coba lihat Buli. Jenenge biru ki ngene iki lho. Coba Lor, lihat. Nih. ini ki pinggire ki biru. Ngene iki. Ini ki Oh. pinggire ngene iki rada biru ngene iki. Ya tunggale putih, Lur. Ini ki. Ini ki bulik ki seneng lor. Khasiate apa ya lor ya? Nek bulik ki ngertine khasiate ya tombo luwe atau lapar lor. Nek dulur-dulur tahu, Tahu komen lor ya. tahu khasiatnya apa. Komen Komen ya, lor. Lur ya. Sekarang bulik nyari lor. Oke. Ambil. Ngene dulur ngene ki nek tanaman enggak lor? Korong ini ki lor. Ada yang punya korong Ada enggak? yang punya korong enggak? Lek ada yang punya monggo komen. Monggo komen ya lor ya kalau ada Wes, yang Bulik. punya. Anu, dipetiki wis. Heeh. Ya. Sing anu iki be. Apa? Sing tuwek iki be? Dene sik sing tuwek. Iki Oh, itu nek kering-kering ngono ya. Iku dipakai benih meneh karo babe itu. Oh, iso jadi benih lagi. Iya, sebar-sebarkan biar banyak tempatnya, Lur. Oke. Berarti iku nanti berarti iku coba lihat sing kering coba. Sing kering, gini nih lor yang kering lor. Nah, ini udah tua, ini biar tua kering nanti untuk apa itu? Untuk benih lagi lor. Ditandur neh, men gak telat lor, tandurane koro. Ben punya terus ya. Dan punya terus. Iki kok ngene iki. Isine. Coba lihat Iki, iki. Lho ngene iki lho, rada biru-biru ngene iki lho, Nduk. Ini iki. Iki lor rek deseng-seng enak lor. Favorite Buli apa? Oh, ya iki koro iki. Masih dimasak? Dimasak eseng-eseng. Ya disanten enak lor. Lek misalkan dulur ada punya rekomendasi enaknya dimasak iki lho Buli, monggo komen ya lur. Monggo komen lor. Babe selalu nanem apa-apa, Lur. Heeh. Lah piye kebun ini kosong, Lur, enggak ada tanaman. Ini lor. Tapi apa yang ditanam itu selalu ada, Lur. Wih. Koro biru gini lor. Biarpun agak ini dikit kalau dimasak tuh lemes nih lor. Oh, iki memang agak kaku ya. Hah? Piye be? Sing jauh-jauh dikantoli. Gantoli gorene be. Engko aku tak rono. Ya ini. Iki emang korone besar-besar ngene to Buli. Besar. Nah, ini lah yang muda lemes, yang agak anu kaku, tapi ini nanti dimasak Lemes. bisa lemes lor, enak lor. Iku apa be? Iku juga koro. Koro jauh ini, Nduk. Makane babe nggawa. Iya. Nduk. Lho, Lur. Iya dikarane ngambil iki, Lur. Duh. Alon-alon be. Ya. Be lah iku lek winih iku apa sing calon benih iku berarti sing kering terus engko dikupas gitu be. Ya. Dikupas. Diambil bijine. Dijemur dulu sebentar, setelah kering sedikit, di anu apa ini dipanjakne lho wong Jawa. Lek cara wong sing ngerti ya di apa ditanam. Oh, langsung ditanam. Lek habis dijemur berarti ya be. Sedulur semua biar tahu Nduk bunganya begini loh Nduk. Coba lihat bunga. Loh. Coba Bunganya biru-biru. Lihat Nduk. bagus ya. Heeh, bagus kembangnya Nduk. Ini keren. Paksa. Dipaksa lur iki lur. Nah. Iki lur babe dipaksa ngene iki lho lur. Lho. Wih, Mantep ora lur? mantep ya be. Grembyok. Langsung isine banyak ya. Iki ada yang kurang banyak. Oh, kuwi Biasanya sampai segini Itu ini. namanya Gembel. sing kene udah habis toh. Oh lah ini ada ini di atas itu. Lah iki lho, Oh iya, heeh. Amit nih. Masih ada nih. Tak munggah. Heeh. Bisa ndak? Lah ya kuwi iso apa ora? Sing dipegangi ya Allah, malah pohon singkong lho.
Wah, sik oke ndak sik gerumbyung dok. Taruh bawah ae. Nah, iku to. Iki lur sik gerumbyung lur. Mantep, Lur. Dapat banyak, Lur. Wes, Jadi beli, iku banyak iku nih lho, apa bekasnya iki apa namanya? singkong. Pohon singkong sing baru iki lho. Ya beli. Wes cukup. Wes iku. Cukup lah. Dapat sepiro beli? Coba. Ini banyak. Cukup iki dimasak. Ya pulang. Wes Dah? itu untuk benih. Ayo lor, ikuti. Bule mau pulang lor, sudah. Masak. Mau masak. Oke. Ayo pulang. Ayo pulang. Pulang deh. Pulang ya. Lor, bule sekarang mau masak lor. Iya beli. Eseng-eseng koro yang nyari tadi tuh lor. Terus sambal terong campur iwak laut. Wih, Lor, lor segini banyak lor, satu meja penuh ini lor. Bumbu, Lor. bumbu apa bahan-bahannya ya? Bahan-bahannya. Oh, iki. Ini ada sambelnya, sambal terong kari iwak laut kok lor. Iki korone. Karo sing tadi ya. Iya, terus tadi iki teronge. Iki sayur lor, sayur ijo atau sawi. Iki engko tak rebus tok lor. Oke beli. Terus iki iwake laut lor. Ikan lautnya begini loh lor. Bulikku nggak apa loh lor, nama-namanya ikan ku nggak apa lor. Coba komen ya lor ya, nanti ini ikan apa ya Buli biar tahu ya lor ya. Bumbunya eseng-eseng iki, saiki. Dikit beli. Saiki karo niku gak apa-apa kok ditambahi lek kurang. Lah iku nanti apa mesti koyo bumbu iris ngono ta? Oh, dibumbui res tok engko eseng-esenge lor. Oke beli. Ayo lor, ikuti Buli masak sampai mari ya lor ya. Iya beli. Buli sekarang rebus sayurnya dulu lor. Oh, Iki enggak agak lama lor, masalah sayurnya agak atos. agak atas Biar ya. empuk, mulai dimak mbene mak nyus ngono lor. Lor iki lho, terongnya dirisi ngene lor. Iki engko terus disambel campur iwak laut lor. Kayak misalkan Iya. terong ungu juga bisa beli. Bisa, segala terong keneng. Wah, mateng lor, sudah mateng sayurnya lor. Wiju lor. Sekarang mau bikin aseng-aseng koro. Bumbunya dipotong-potong gini aja lor. Ya ngene tok, diiris-iris jenenge lur. Oke beli. Bumbune aseng-aseng karo ki cuma gini lor. Lombok cilik, lombok besar, bawang merah, bawang putih, laos lor. Oke beli. Laos itu lengkuas lur. Iya beli. Sekarang goreng lor. Lama gak beli iku beli. Ya, ini nanti mateng ya sudah, Dok. Enggak usah kering-kering, ya soalnya mateng sudah, Lor. Koronya masuk, Lor. Sekarang koronya sudah mulai lemas. Bumbunya dimasukin, Lor. Penyedap, micin, gula dikit, garam. Terus apa? Micin ya sudah ya. Udah. Lah ini Lor. Lali, Buli gampang lalian lho lor. Padahal biasa masak lor. Wong tuwek lor ya. Belum lah. Ibang ya jane ya. Belum toh. Urung jarene anakku wedak lor. Belum toh. Iki sik num klunyung. Wong sik aktivitas apa-apa ya gerake sik cepet kok. Heeh. Alhamdulillah. Pokoknya didoakan terus lur, ben panjang umur, sehat. Iya. Panjang umur sehat. Amin. Dan bisa apa itu lor ya? Hibur sampean terus lor. Nemenin dulur-dulur. Nemenin dulur-dulur. Kasih anu lor. Air. Apa air dikit lor. Belum ndak empuk. Lor, wis mateng lor, rasanya lor. Sudah empuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lor, ikannya laut ini tadi sudah tak kasih garam sama micin dikit lor, biar agak gurih nanti. Ikannya laut ini lek goreng matang lor, sampai bareng lor. Keren. Tapi ngomen lek dimasukne sambel men gak amis lor. Iya beli. Wis mateng.
Enak ambil gurih. Terongnya ditumis atau digerancang lor. Pakai minyak dikit. Beli. Anu iku biar apa, Bu? Biar halum, biar anu, Biar layu. biar layu. Di sambal kok bene kemasuk menenak. Sekarang mau bikin sambal terongnya, lomboknya digoreng dulu lor. Ya beli. Wow. Lombok udah mateng lor. Pintas. Sekarang tomatnya lor. Aduh udah diiris tipis-tipis ini lor. Kasih garam lor. Sekarang dilap. Oke dulu. Sambalnya dimasuknya lor. Sekarang ditambahi penyedap, micin, gula, garam dikit. Biar tambah gurih lor. Gulanya dikit boleh. Dikit ya gulanya, nggak usah lebih-lebih. Terongnya dimasuknya sih lor, sing mari digrengseng mau. Ikannya sekalian lor, masukin lor. Berarti iki tinggal diaduk-aduk tok ya. Heeh, tinggal gini aja aduk wis mateng wis. Lek ngene sampean dulur-dulur nih terong niki enak disambel apa enak dilod ya lur? Biasanya dimasak apa, Lur? Lek di tempatnya Dimasak. sampean. Heeh. Nanti boleh cerita, Lur. Wis cerita karo Buni lor. Sambel ikan atau sambel terong Udah jadi. sudah jadi. Bismillahirrahmanirrahim, wis matang. Oke, boleh. Tuntas. Lur, iki Bu Li le masak wis rampung iki lur. Masak apa iki Bu Li jenenge Bu Li? Oh, iki mau masak anu be. Sambal terong dicampuri wak laut. Terus enak kulup, daun sawi, terus timun, terus eseng-eseng koro. Mantep iki Bu Li. Maaf lur ya, babe mau ora ngewangi Bu Li dadi enggak tahu iki Bu Li itu masak apa ngono enggak tahu. Gak ngerti. Ya gur mau melok golek koro tok mau lho, Lho Bro. masih tae sing golek karo iki babe lur ya. Saiki ayo makan lur ya. Madang, Madang lur. Monggo. Ah, bareng babe karo Bu Li. Ya. Beh mantep iki lur masak Bu Li lur. Ya sip to. Wis Bu Li, saiki kok imbone Bu Li. Oh, Heeh. ngono. Oh ya wis. Heeh. Andalan ya, Be, nasi jagung, Be. Beh tenan. Tenang. Iki selerane babe ya lur iki lur. Nasi jagung ki enak ya lur. Heeh. Iki sesuk iki babe iki pengine kiwul. Diwul nyari es susah, Eseng-eseng, Be. Ngeseng-ngeseng komplit. Komplit Bu Li. Heeh. Babe ketoke selera iki. Selera lur sama masakan iki lur. Be, warnane cantik ya, Be. Cantik tenan iki, mantep lur. Wis iso lho ben. Ya wis piye-piye wis manut e Bu Li. Wis cukup kulupe. Timun ya. Ndelok dulu, Be. Mantep iki lho lur. Iya lur ya. Beh. Selera iki babe lur. Beli madang pisan lur. Ya, beli. Hmm, Pokoknya bareng-bareng, beli. bareng-bareng, wis pokoke bareng. Lah iku mau babe ikannya diambilin dulu. Wis. Wis. Iki lho lur. Wis. Iki wis dijimukne Bu Li iki lho. Terongnya ya wis lur. Wis kuwi wis. Hmm. Sambal terong ki lur. Oh, enak jalan. Perlu dicoba lho lur. Monggo, dulur-dulur. Ayo lur, mak. Monggo lur wis madang nggih. Monggo lur madang lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur, maaf lur. Lur enak tenan lur. Cocok iki Bu Li. Tenan lur. Iya lur ya, babe tak madang karo Bu Li sik ya lur ya. Ya, wis Dinikmati lur. Nah, iki lur dinikmati iki lur. Iya, ikan lur, ikan sambal itu lur.
Lah, kayak guwem pi lur, enak lur. Hop. Piye be enake be? Beh tenan Buli. Heeh. Enake gonggur. Lur. Di Madang babe karo Buli wis rampung ya. Alhamdulillah wis warek iki lur. Ya. Alhamdulillah. Tetep babe karo Buli mendoakan dulur-dulurku kabeh di mana aja tetep diparingi seger waras sehat lur. Amin. Panjang umur, gangsar, lancar, berkah rezeki lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur Matur nuwun.